Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma usriya. Tsumma usriya mongko nuli den Isra'na apa biruhihi lan ruhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi. Wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi utawa awake Kanjeng Nabi. Jadi beliau mi'raj itu ya sak roh dan jasad, roh dan jasad. Ya kodotan kelan melek. Nabi dalam keadaan terjaga, dalam keadaan melek minal masjidil harami. Nabi di Isra'na sangka Masjid Haram ilal Masjidil Aqsa maring Masjid napa? Aqsa. Wariha bihilan telatarane Masjid Aqsa al-Qudsiyah di kampung Qudsiyah, bangsa bersih, bangsa suci. Kudus iki maknane suci, al-Qudsiyah. Wa urijalan den terbangno sapa bihi nabi diunggahno. Wa urijalan den unggahno sapa bihi nabi. Ya tetep seringe naik napa mabni majhul nggih seringe fi'il mabni napa majhul niku gadah naibul fa'il berupa huruf napa jar majhul. Wa urijalan den terbangno sapa bihi kanjeng nabi ila samawati maring pira-pira langit. Para amangka ningali sapa nabi Adam ing Adam fil ula ing dalam langit yang pertama. Langit pertama ketemu Nabi Adam. Waqad jallalahul waqar wa'ala. Waqad jallalan teman-teman ngliputi hu ing Adam apa al-waqaru ketenangan. Wa'ala lan ngluhuri apa waqar hu ing Adam. Artinya Nabi Adam itu teduh sekali, anteng sekali. Wa'ala ningali sapa Nabi fisali nadi ing dalam langit yang kedua Isa bin Maryam. Isa bin Maryam al-Batul. Iku Maryam al-Batul sing banget sucine. Al-Barroh kang banget apike at-taqiyah ne sami banget takwane. Wa ibn Khalati lan ngali ing putrane pernah bulike Maryam yaiku Yahya. Putrane bulik, rupane Yahya alladzi kang utiakan den paringi sapa Yahya al-hukma hukum fi halisibahu ing dalam zaman cilik Yahya. Apa ya Yahya khudil kitab wa fiqwa wa atayna al-hukma sabiya. Waro ala ningali sapa nabi fisali sate ing dalem langit sing ketiga Yusuf ing Nabi Yusuf. Di surat lan bentuk Yusuf al-jamaliyati kang bangsa ganteng. Mangkate Yusuf niku sifat suratihil jamaliyah. Wa firqiyati lan ing dalem langit keempat Idris ing Nabi Idris ala dikam. Apa akan ngangkat sapa Allah maka nahu ing posisine Idris wa a'la lan ngurna sapa Allah ing Idris. Wa fil khamisati lan ing dalem langit kelima Haruna ketemu Nabi Harun al-muhabbab. Kang den senengi fil ummatil Israiliyati ing dalam komunitas umat Israel. Wa kisati Musa ing ketemu Musa. Wa kisati lan kanjeng Nabi ing dalam langit ke-6 Musa ketemu Nabi sinten? Musa. Alladzi rupane Nabi kalama ingkang ngendikani ku ing Nabi sapa Allah taala wa naja lan bebisian sapa Musa ku ing Allah. Terus Musa langit ke-6 ya keren maksud Allah. Masuk dhuwur ya. Wa fisabiati tertinggi wa fisabiati lan ing dalem langit ke-7 Ibrahim ketemu Nabi Ibrahim. Karena kanjeng Nabi niku zuriyae Nabi sinten Ibrahim. Makanya Ibrahim itu paling tinggi di langit ke-7. Alladzi rupane kang jaa kang teka sapa lagi robbahu ing pengirane lagi bisalamatul qalbi lawan selamat ati. Ya Ibrahim niku sifat khasin apa irja arabbahu biqalbin salim. Nah iki diriwayat napa alladzi jaa arabbahu bisalamatul qalbi mendene makna ayat apa isja rabbahu biqalbin salim. Ibrahim sowan pangeran iki lan karep apa atine selamat. Fokus mitawiyah lan apike batin. Tawiyah manane barang sing dilempit manane apa keapiane batin. Jadi Ibrahim orang yang cara berpikir sangat sehat, sangat suci, sangat gak dengki itu apa salamatul qalbi wa husnit tawiyah. Wa hafidzalan jaga sapa Allahu ing Ibrahim minari Namrud saking apine Namrud. Namrud misami jeneng Adam niku macane mesti ganten-ganten. Tapi sing masyhur nek Jawa modern apa Namrud apa. Tapi teng mriki ditulis napa Namrud mboten masalah. Wa afalan bitasna sapa Allahu ing Ibrahim. Di antara sifat Nabi Ibrahim yang terkenal seperti terbebas dari apinya sinten Namrud. Bon niku titik. Nah ini sing khasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumarufi'a mongko nuli den angkat sapa Rasulullah masih ditinggikan lagi setelah sampai Sidratul Muntaha masih ditinggikan lagi ila Sidratul Muntaha. Maring puncake Muntaha. Sekarang nek dimaknani pokoke Sidratul Muntaha tempat tertinggi.
Jadi muntaha maknane nggon paling katok, nggon yang tidak ada di atasnya lagi. Ini apa Sidratil Muntaha. Kanjeng Nabi sampai sana tentu Ibrahim enggak ikut, Jibril juga enggak ikut. Ila ansamnya temeko ento pireng sapa Nabi sori fal aqlami ing geret-gerete pena. Penane ku nulis, kerak nulis itu mesti nulis itu ada suaranya. Napa sori fal aqlam bil umuri lan boro-boro perkara al maghdiyati kang wis den putusno. Jadi kamane Nabi sampai pirsa proses penulisan ajal, penulisan rezeki, penulisan apa saja yang terjadi di dunia ila yaumil qiyamah. Nabi masih ditinggikan lagi ila maqamil mukahafati maring makom adep-adepan langsung. Alladzi kang qoroba kang marekno ing Nabi sapa Allah fihi fi maqamil mukahafah. Wa ajnahu lan marekno sapa Allah dari kata ajna yudni ijnaan marekno sapa Allah ku ing kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi didekatkan lagi langsung berhadapan-hadapan dengan Allah. Ya meskipun kita yakin bila kaifin walam bisorin. Wa amata lan ngilangno sapa Allah lahu maring Nabi. Allah ngilangno hujubal anwari ing pira-pira hijab kang rupa beberapa nur al jalaliyati kang keagungan. Allah tentu punya hijab. Lah hijabnya itu berupa nur-nur itu. Dan nur-nur itu dihilangkan supaya Nabi sakit mukahafah berhadapan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa ara lan mirsakno sapa Allah wa ara lan mirsakno sapa Allah sing kata ara yuri irayatan wa ara lan mirsakno sapa Allah. Jadi wazannya ikut af'ala napa ikut apa af'ala. Wa ara lan mirsakno sapa Allah ing Kanjeng Nabi mirsakno bi ainai ra'sihi kelawan meripat atau suco lorone Kanjeng Nabi min hadratir rububiyati saking hadroh rububiyah ma ing apa wae ara kang mirsani sapa Kanjeng Nabi ing wa basatolan gelar sapa Allah lahu maring Nabi bisutal idlali ing gelaran-gelaran ngerti fil majali ing dalam pira-pira medan azati kang musazzat. Menimbu terus sadangan pokoke kita yakin Kanjeng Nabi ketemu Allah Subhanahu wa taala karena Allah laisa kamitslihi syai'un ora usah mbok bayangno napa ora usah napa dibayangno dadi yakin tapi ora usah napa dibayangno mergo maka tara bibalika fa Allahu fi khilafi dzalik. Apa saja yang kamu bayangkan tentang Allah, hakikat Allah tidak demikian. Ke Allah mukhalafatul halatihi. Dan misalnya bayangkan Allah ning dhuwur. Ya, kalau makna dhuwur maknanya Allah tidak tersentuh, Allah zat yang maha luhur, yang tidak hina, tidak bawah, maka itu baik karena Allah mesti maha luhur, paham ya? Nek kowe muni maha luhur dengan arti Allah di atas dan butuh tempat yang bernama atas, kowe berarti kafir. Mergo nganggep Allah butuh tempat. Paham ya? Jadi kita yakin Allah itu di atas. Dengan makna itu satu kalimat penghormatan. Paham ya? Disebut ta'ala, maha agung, maha luhur. Tapi bukan berarti Allah butuh tempat yang bernama atas. Karena kalau kamu katakan Allah butuh tempat, berarti Allah butuh makhluknya. Yaitu tempat. Tempat bagaimanapun statusnya akan namanya makhluk. Padahal Allah itu qiyamuhu binafsihi. Allah itu berdiri dengan zatnya sendiri. Tidak butuh tempat. Baik itu atas maupun bawah. Jadi kalau kamu katakan atas dengan makna takzim, makna penghormatan, ini bukan apa-apa. Ini jenis apa? La tudrikul absar, wa huwa yudrikul absar. Sausé Allah ketemu Kanjeng Nabi, atau sausé Kanjeng Nabi ketemu Allah, wa farada, lan merdokno sapa Allah Ta'ala alaihi ngatasi Nabi, wa ala ummati, lan ngatasi umat Nabi, Allah merdokno khamsina ing 50 apane sholatan sholate. Saat itu diwajibkan 50 apa? Sholat. Summan hallah, mongko nuli turun. Al-Manhal maknanya turun secara deras. Maknanya Sayyid Muhammad ada kitab bin Al-Manhalul Latif. Sesuatu yang turun secara deras. Ini apa? Manhal. Sumanhala mengkonuli turun atau deras. Apa sahabul fadli. Apa mega keagungan. Atau mega keanugerahan. Faruddat mengkau dan balakna apa khamsun ila khamsin maring 5 amaliyatin yang bangsa perilaku. Kemudian fadlnya Allah menjadikan sholat tidak jadi 50 tapi cukup 5. Itu bahasa Balawain apa summan halla sahabul fadli faruddat ila khamsin amaliyah. Tapi walahalan itu tetap wati khamsun asrul khamsina utawi tetap untuk ganjaran 50. Kama kaya dene perkara sak kang ngersano sapa Allah ing ma fil azali ing dalam zaman azali wa qada lan wis mutusna sapa Allah ing iki. Ini lama. Jadi sebetulnya dari awal Allah yang menghendaki 50 dulu,
Tapi prakteknya jadi 5. Artinya enggak boleh kamu katakan Allah punya pertimbangan ulang, enggak boleh. Berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid, sesuatu yang baru. Jadi oleh keyakinan ini. Sakjane Allah dari awal itu ngotot tapi gawe 50. Bareng delok Kanjeng Nabi ra mentolo terus ngevaluasi ulang didadekno 5. Lha iku ora oleh. Karena kalau seperti itu berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid. Allah menjadi tahu setelah banyak evaluasi. Nah, itu tidak boleh. Allah tahu sebelum evaluasi dan tanpa butuh evaluasi. Jadi dari awal Allah berkata, aku tak muni 50 meskipun nanti jadinya 5. Itu gini apa? Kama sya'a fil azali wa qada. Jadi enggak boleh Allah evaluasi, Allah mikir ulang, ora usah. Dari awal Allah sudah tahu kalau kejadiannya demikian. Cuma ada mengkonuli gali sapa Kanjeng Nabi fi lailatihi ing dalam benine itulah Isra. Jadi Nabi terbang langit setinggi itu malam itu juga bisa kembali ke Mekah. Mulane jadi berita sing fasad dakwah mongko benerno ing Kanjeng Nabi sapa As-Siddiq Abu Bakar Siddiq di Masrahu lan perjalanan Kanjeng Nabi wa kullu di aklin lan benerno saben-saben wong kang duweni akal. Jadi domire niku fasad dakwah Siddiq wa saddaqahu kullu di aklin warawiyah. Jadi kulun ya atau teng As-Siddiq berarti napa? Fasaddaqahu siddiqu wa saddaqahu kullu dhi aqlin wa rawiyah. Peristiwa itu dibenarkan oleh Abu Bakar Siddiq wa kullu dhi aqlin lan dibenerno oleh saben-saben wong kang duweni akal wa rawiyaten lan pemikiran. Rawiyah pikiran penyegera wong Arab nak muni rawiyah. Wa kadzabat lan gorono ing Kanjeng Nabi sapa Quraisyun sapa wong Quraisy. Karena peristiwa itu dianggap aneh. Masa satu malam terbang sampai langit sapi itu, malam itu juga pulang. Maka banyak orang Quraisy yang kadzabathu Quraisyun, banyak yang tidak percaya. Tapi Abu Bakar Siddiq dan semua yang punya akal sehat, semuanya percaya. Disebut apa? Qadfa Siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'alahu. Wartad dalan dadi murtad sapa man wong. Abdullah kang nyesatna ing man sapa asyaiton setan wa aqwa lan tekse nyesatna sapa setan ing man. Pun kula terus naik dados walhasil peristiwa Mi'raj niku akhirnya digabung sing jenengan nglakoni saiki. Dadi sampean nak maca tahiyat itu cerminan niku riwayat-riwayat guru-guru kita mulai Syekh Mahfud sampai Kanjeng Nabi niku pas Rasulullah sowan Allah ning maqamil mukahafah napa maqamil mukahafah niku Kanjeng Nabi matur teng Allah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah at-tahiyatu tawi sekabehane penghormatan al-mubarakatu kang berkah kabeh at-thayyibatu kang suci kabeh at-tahiyatul mubarakatus sholawatu as-sholawatu kang agung kabeh. Mergo sholawat itu maknane ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim apa ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim. Semua kehormatan, semua kesucian, semua apa saja yang baik iku lillahi namung kagungane Allah. Terus dijawab ambek Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus sing sampean waca pas tasyahud niku dialeke Allah kalian Kanjeng Nabi. Sawise Allah dipuji-puji Kanjeng Nabi terus Allah gendenan matur Kanjeng Nabi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Utai keselamatan wa alaika dengan sira ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kemudian Nabi itu merasa sangat tidak egois, merasa sangat kalau beliau sudah beruntung. Sudah sangat beruntung karena didhawuhi Allah, assalamu alaika Muhammad, kamu pasti selamat. Kamu pasti dapat keselamatan ayyuhan nabi. Terus Nabi eling umatnya. Sehingga Nabi minta sama Allah supaya keselamatan itu tidak khusus beliau, tapi sumrambah atau ke umatnya yang lain, sing gelem Islam, sing gelem saleh. Akhirnya Nabi usul assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, betul, salam memang untuk kita, tapi tidak hanya saya. Tidak hanya saya sebagai pribadi, tapi wa ala ibadillahi sholihin. Dan semua hamba-hamba Allah sing saleh. Terus qadiyah utai kalame Nabi assalamu alaihi bukti bahwa kita punya Nabi yang sangat-sangat tidak egois. Dijamin Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, tapi Nabi minta tuh assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Pun sausé niku terus Nabi matur
bareng-bareng para malaikat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus salat, karena salat itu hasil dari mi'raj, saya ulang lagi, salat itu hasil dari apa? Mi'raj, maka kalimat-kalimat itu ditetapkan oleh ulama sebagai kefiahnya tasyahud, sebagai kefiahnya tasyahud. Jadi kira-kira ya gaya duduk Nabi pas sungkeman be Allah ya kayak gaya duduk kita ketika tasyahud, duduk sungkeman ya, maknanya apa? Pas seperti Nabi pas muka hafah, ya pangeran matur apa? At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun lillah. Terus dijawab Allah napa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Itu kan hanya untuk Nabi. Nabi tentu sudah sangat terima kasih, tapi merasa ada yang kurang. Karena di situ tidak dibicarakan jaminan umat-umatnya yang lain dapat salam. Makanya Nabi terus mengusulkan apa? Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Jadi kira-kira nak diterjemah, ya Allah, salam itu saya terima untuk kita, tapi saya juga mohon semohon-mohonnya, minta seminta-mintanya, bahwa siapapun dari umatku yang soleh ya dapat dari salam itu. Nah, jadi yang soleh rasa kasihan dungo, nabi soleh itu didungakno wong sak dunya. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Tapi kenapa fasik entek oleh mundungo ya ora mlebu wa ala ibadillahi sholihin. Ana rata-rata wong saleh nak ndonga ya biasa. Kok usah ribet nangis geger. Wes kowe saleh tok terus ndonga sak kadare wis cukup. Mergo wis assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Kowe kepen definisi saleh. Ora tau kodok ya saleh. Kok angel to padha. Nek gak tau kodok. Angel to. Berarti sing tau kodok. Yo ora muni ngono. Pokoke ngono. Lane wong ngaji dendro dadi salat iku hasil mi'raj, apa? Salat iku hasil mi'raj. Lane kalimat-kalimat sing terjadi ning mi'raj itu diabadekne ulama. Tentu ulama itu di silsilah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sediane kita at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun lillah. Dijawab Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi mengusulkan dan usulnya Nabi pasti diterima karena beliau kekasih Allah, diterima. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ayat yang kedua itu semua radha nafsu. Asirillahumma qabrahul karim bi'arfi syadid min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. ثم عرض نفسه على القبائل بأنه رسول الله في الأيام الموسمية فآمن به 6 من الأنصار اختصهم الله برضاه وحج منهم في القابل 12 رجلا وبايعوه بيعة حقية ثم انصرفوا فظهر الإسلام بالمدينة فكانت معكنه ومأواه وقدم عليه في العام الثاني 70 أو 3 أو 5 وامرأتان من القبائل الأوسية والخزرجية فبايعوه وأمر عليهم 12 نقيبا جهادا سراه فهاجر إليهم من مكة ذو الملة الإسلامية وفارقوا الأوطان رغبة فيما أعد لمن هجر الكفر وناباه وخافت قريش أن يلحق صلى الله عليه وسلم بأصحابه على الفورية فأتمروا بقتله فافض الله تعالى من كيدهم ونجاه وأذن له صلى الله عليه وسلم في الهجرة فركبه المشركون ليوردوه بزعمهم هياد المنية فخرج عليهم ونثر على رؤوسهم التراب وهساه وأما غار ثور وفاز الصديق فيه بالمعية وقام في 3 تهم الحمائم والعناقبهما ثم خرج منه ليلة الاثنين وهو صلى الله عليه وسلم على خير مدية وتعرض له سراقة فابتهل فيه إلى الله ودعاه فتاخت قوائم يعبو به في الأرض السلبة القوية وسأله الأمان فمنحه إياه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Summa arodo mongko nuli
Kiai kuno maknane mentokno utawa-tawa lho, kira wong cara menawarkan diri ya. Nek kiai kuno maknane apa? Mentokno maknane menawarkan diri. Suma arodo mengkonuli nawarno sapa dani nafsahu, memaklumatkan diri, menawarkan diri nafsu ing awak dhewe Nabi alal qabaili ing atas pira-pira daerah. Oleh memaklumatkan diri di annahu lan satune kanjeng Nabi Rasulullah iku utusane Allah. Jadi di antara syarat Nabi itu harus berani memaklumatkan kalau beliau adalah seorang Nabi supaya fungsinya jelas. Fil ayam yang dalam biro dino al-mausimiyati kang bangsa musim haji. Terus haji ini ibadah sing jahiliyatan wa islaman. Jadi sederenge enten kanjeng Nabi, sederenge ana Islam niku semua orang sudah napa haji. Makanya momentum tepat dakwah dalam musim napa haji, termasuk saat itu orang Yatsrib, orang Taif, beberapa orang dari mana-mana datang ke Mekah. Nah, Nabi terus menawarkan diri, saya ini Rasulullah, saya ini Nabiullah. Fa'amana moko iman diklan Nabi sapa sitatun wong 6 minal ansori sange wong ansor. Ikhtas kang tertentokna hum ing kita sapa Allah taala diridho lan ridane Allah. Kemudian ketika Nabi menawarkan diri di musim pertama ada 6 orang ansor sing iman. Woniku berarti periode pertama hanya orang 6 ansor orang 6 ansor. Wahad jalan haji minhum sangking wong ansor fil qabili ing dalam tahun berikutnya sapa isna asyara. Sapa wong rolas apane rajulan wong lanang. Wa bayau lan bi'at sapa isna asyara rajulan ing kanjeng Nabi bi'atan lan bi'at haqqiyatan kang nyoto. Jadi tahun kedua ada 12 orang ansor yang siap berkomitmen bela Nabi mati-matian iki napa wa bayau bi'atan haqqiyah. Seman sorofu mongkor muli padha mulih sapa isna asyara rajulan, mulih ke Yatsrib maksudnya ke Madinah fadzahara. Mongko pertelo Islam bil Madinah ing dalam Madinah. Fakanat mongko ana apa Madinah iku maqilahu, iku sok ben dadi nggon panggonane Nabi wa ma'wahu lan nggon netepe Kanjeng Nabi. Jadi makanya Nabi pertama datang ke Madinah disambut tola al-Badru alena karena 12 orang Ansor ini mati-matian menyebarkan Islam di Madinah. Jadi mereka orang-orang yang luar biasa. Masyhur kan? Nabi badai ikut langsung ke Madinah. Tapi kata orang-orang Madinah gimana? Jangan tahun ini ya Rasulullah kita siapkan semuanya sampai wong Madinah banyak sing Islam baru jenengan kita panggil ke sana. Jadi akhirnya Nabi mau Madinah terus berjuang koji dari nol. Tapi sudah banyak sing Islam. Wa qadima lan rawuh alaihi ing atase Nabi fil amisali sing tahun ketiga. Maksudnya aling atase Nabi maksudnya datang ke Mekah dalam musim haji di tahun ketiga dari peristiwa ini maksudnya ketiga dari peristiwa ini. Sapa sab'una wong 70. Kemudian di tahun ketiga dari peristiwa ini ada 70 orang. Awa salah satu untuk ditambah telu. Berarti di 73. Awa khamsatun untuk 75. Wa mro'atani lan wong wedok loro minal qabaili sang biro-biro daerah al-Ausiyah di kampung Saud wal Khazrajiyah lan bangsa Khazraj. Di pintere saya berjanji. Jadi memang khilafnya ulama antara 73 75. Yang jelas di antaranya adalah 2 perempuan. Semuanya itu dari kabilah Aus dan Khazraj. Fabaya umangka bi'at sapa kanjeng Fabaya umangka padha bi'at sapa wong akeh ing kanjeng Nabi. Mereka berkomitmen mati-matian bela kanjeng Nabi. Akhire wa ammar lan utus wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi. Tadi kan orangnya 70, gawe 70. Wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi alih ing atas wong 70 isna asyara ing wong 12. Nakiban Khalid jadi pemimpin. Atau nakiban apane pemimpin ini. Jahaji hatan itu kalimat. Jahaji hatan sebagai pemimpin pengatur suratan turporo pemimpin. Ini maknanya sama semua. Nakib dia pemimpin, jahaji khar dia pemimpin, surat dia pemimpin. Itu artinya Nabi ini kasus Nabi Musa wa ba'atna minhum musnai asyara nakibah. Jadi Nabi seringnya kalau bikin kelompok itu 12, betul? 12. Misalnya orang 1000 ya dipimpin 12 orang, orang 70 di karena tadi ya mungkin tabarruk sampai jumlah bulan kan berapa? 12. Makanya Nabi seringnya gitu kalau ngangkat pemimpin 12. Terus zaman Nabi Musa wa ba'atna min humusnai asyara nabiqa. Nabi juga sama dari 70 orang itu yang dianggap pemimpin bintang isnai asyara 12. Fahajara mengko dadi hijrah ilahi maring penduduk Madinah min makata saya Mekah apa zulmillah sapa kang duweni agama al-Islamiyah kang bangsa Islam. Ketika Madinah sudah mapan banyak sahabat yang akhirnya hijrah ke Madinah wa farulan padha misai sapa wong akeh al-awtana ing boro daerah
daerah asal waton tohbatan krana seneng Sima ing dalam perkara ida kang den sediakno apa maliman maring wong jaro kang ninggal sapa man al kufra ing kekafiran wa nawah lan ngeduwi sapa wong ing kekafiran. Zaman iku Mekah kan Darul Kufri, nggih eling-eling. Zaman iku Mekah berstatus Darul Kufri. Maka orang Muhajirin, kita ulang lagi ya. Mekah statusnya Darul Kufri apa? Maka orang-orang Muhajirin itu pindah ke Medina. Berarti statusnya apa? Orang yang meninggalkan Darul Kufri. Paham ya? Berarti statusnya Muhajirin apa? Man hajaro Darul Kufri apa? Man hajaro Darul Kufri. Kemana nih hajaro itu ngeneng atau ninggal? Paham ya? Artinya gini, sekarang nggak bisa kamu katakan seperti itu. Sekarang kan Mekah kota Islam. Justru meninggalkan Mekah adalah hajarul Islam. Paham ya? Zaman itu Mekah itu Darul Kufri. Lengi-lengi apa? Maka orang muhajirin, orang mukmin, orang sahabat yang hijrah ke Madinah disebut apa? Hajaro darul kufri. Mana yang disebut liman hajarul kufra wa nawa. Paham ya? Wa khofat lan kuatir sapa Quraisy nang Quraisy ayal haqqa ento nusul sapa Nabi di ashabi lan pira-pira sahabat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal fauriyati ing atase langsung. Barang sahabat do hijrah orang-orang Quraisy kuatir nak kanjeng Nabi nyusul. Akhirnya piye fakta maru mongko padha sepakat sapa wong Quraisy dikotlihi lan mateni Nabi. Fa hafiza mongko jaga guru ing kanjeng Nabi sapa Allah taala mingkehim saking reka doyone wong Quraisy. Wanat lan nyelametna sapa Allah ing kanjeng Nabi masyhur. Jadi akhirnya karena orang-orang sudah hijrah takutnya Nabi punya kekuatan di luar, apa punya kekuatan di luar. Nah, ono Muhammad pateni wae, tapi akhirnya diselametno Allah Subhanahu wa taala. Prosesnya ngeten wa udina lan den idini sapa lahu maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil hijrah ing dalam hijrah. Para tiba mongko minjen neliti lho minjen maknane neliti terus ing kanjeng Nabi sapa al musyrikun pira-pira musyrik yuridu supaya iso numekakno sapa musyrikun ing kanjeng Nabi bisa mihim kelaman penyangkaane musyrikin nekakno khiyadul maniati ing telaga kematian. Jadi Nabi diawasi terus yang setiap saat mereka mau membunuh. Paham ya? Yang mereka setiap saat mau membunuh. Maksudnya ngawasi terus dengan niat membunuh. Fakoro samangka miyos sapa kanjeng Nabi alih mengatasi al-musyrikin. Wa nasara lan nyebar sapa Nabi ala ruusi mengatasi sira-sira al-musyrikin nyebar aturoba ing lemah wa hasalan nyawurna sapa Nabi hu ing turab. Masyhur. Jadi singkat cerita Nabi ku sare teng dalem ketika orang musyrik ngepung semua daleme Nabi, Nabi untuk wahyu king Jibril dan maca teng awal surat Yasin niku terus kemulai kanjeng Nabi dinggo Sayyidina Ali terus Nabi metu terus apa kata turab ala ru'u fihi syahadil wujuh terus waja'alna apa mimpiin aidin satang wa min khalfihim satang fa akhirnahum fahum akhirnya Nabi lewat bisa melalui mereka semua karena mereka turu. Jadi cuma itu sing mandi mergo kanjeng Nabi sing ndonga mbok praktekno kowe ora mandi ora usah ijazah. Ijazah Gus gak ngefek apa. Tetep ra mandi yo. Akhirnya kanjeng Nabi ora gusur mbek Abu Bakar. Wong kafir turu kabeh barang esuk tangi. Ternyata sening dalem Sayyidina Ali. Nah mereka ya wong profesional. Lha apa mateni Ali wong tujuane kanjeng akhirnya mengejar napa? Mengejar terus dari sayembara siapa yang bisa mengejar Muhammad dan membunuh dikasih 100 unta. Terus orang yang semangat ngejar itu jenis Suraqah napa? Suraqah. Lan terus wa amma lan nejo sapa Nabi wara sauren ing gusur. Ya amma maknane nejo wa amma lan menuju sapa Nabi wara sauren ing gusur. La wa fajalan tejo sapa As-Siddiq Abu Bakar Siddiq fihi ing dalam iki bil ma'iyah fihi ing dalam gusur bil ma'iyah iklan menyertai kanjeng Nabi. Jadi Nabi menuju gusur dan bejo banget Abu Bakar karena ditakdir yang menyertai kanjeng Nabi. Wa aqama lan jumeneng sapa kanjeng Nabi lan Abu Bakar fi ing dalam gusur salasan ing 3 dina. Tahmi kang jaga alhama imu pira-pira manuk dara wal anaki kulan pira-pira napa niku lho angkabut lho. Laba-laba jaga khimaru ing penjagaane Nabi. Di pangeran niku kaya ngono nak ngenyek wong kafir. Mereka pasukan sing gagah berani. Ora dilawan nganggo Jibril Mikail. Kok nak dilawan mbek Jibril Mikail iku keduren lho. Cara Jibril yo isin nama aku malaikat kelas top dimusono wong kafir. Jadi cukup
di cara Jawane iku diakali mbek terima manuk dara mbek napa angkabut. Dadi mletene ngono ya kok ngono. Nyongkone sing iso ngalahno Amerika iku kan apa senjata nuklir yang di atas milik mereka. Sebelum di corona. Jadi dunia ora mesti ya. Kaya kowe lho gua gabruwe kok jebule wis ditikus ngono. Sampe sini wong apa? Apa? Jebule ora kesuwak melayu. Ngono cuwaya guyu brewo kok melayu. Kowe mereka kan sini wong apa? Aku mulane dari bertabe dzandul hamama wa dzandul angkabu ta'ala khairil bariyati lam tansus wa lam taqumi. Dari bertabe wiqayatu wa akhnat an mudha'afatin anil julusi ta Allah iku nek gawe penjagaan iku ora butuh pasukan. Minat duru'i wa an alin minal utumi. Jadi mau ngono tok. Sesederhana itu kalau wong menghen. Nah, jadi kan guane Mekah kan mulutnya kan ndak luas. Wong Nabi niku delok sikile wong kafir ku ketok. Abu Bakar kira. Wong kafir ngadeg-ngadegan didelok kon jero ketok. Gua teng mriku ora kaya gua akbar tuban mboten. Dadi wong mlebu niku sawake ora genep. Mboten kados gua teng Indonesia nganti wong mlebu setengah kilo, 100 meter mboten. Buyut kula jenenge Badur Rahman, ape Basidik. Sing makofno masjid mriki mulai dari Masjid Ar-Rahman buyut kula Badur Rahman niku haji. Kalian Mbah Gilah garwane. Niku nak awan, niku ngiyup ning guwa. Niku sirahe dadane mlebu sikile temen njaba. Dadi kepengin tok adem-ademan niku nak awan kudu ngiyup. Niku setengah badan masuk, kakinya itu di luar. Saking rupeke guwa teng Mekah. Lah guwa sur ki ngoten niku, sampeyan delok teng gambar-gambar guwa sur ketok jerone. Lha iku bayangno mau nyepit tok ngono. Dadi asline pasti ora guwa, wong iso nyepit ngono tok jero watu. Mulane Dewi Abu Bakar lau absoru rijlaihim. Andekan mereka delok sikile iku laro auna mesti delok kita. Jadi umpama gelem delok sikile ngono mesti ketok. Ora kok gue Indonesia bener-bener masuk apa? Ke dalam. Akhirnya mereka mampu ana wong, iki mesti ana wong. Data sing debal, ana wong sarange laba-laba bolong iki awet to. Ora ana jenenge manuk dara kok nyusuh ning lintasane manusa. Lha iku zandul hamamata wa dzandul angkatu ta'ala khairil bariyati lam tansud. Umpama tenan ana Muhammad mlebu mesti sarang laba-laba suwek iku lam tansud. Ana iku termasuk pintere sing aran burda terus burda wa wiko ya tuwa di akhnat an mudha'afate minat duru'i wa an alin minal utumi. Nah pangeran jaga nabine iku gak butuh pasukan berkuda, ora butuh pasukan berrompi, mung cukup ngakali yang ngono manuk dara mbek angkabut. Paham ya, terus niku termasuk mukjizat napa? Kayak matine Namrud. Sampeyan roh matine Namrud. Namrud sing aku pangeran matine itu dileboni nyamuk, dicek nyamuk sing sayape mung sitok. Dadi nyamuk sing klek. Dileboni kupinge nganti mlebu tete. Mergo Allah izin matine Namrud misalnya nganggo meteor, kemuliaan apa? Jadi kalau nyamuk sing sengkleh apa? Paham ya, nyamuk. Paham, kaya kowe lho, kan gagah sing mau golek dhuwit ceblok 5.000, sini wong. Gagahe ngono, menamuni tawakal dhuwit 5.000 lak gedeng digoleki ning ketu. Ora sini wong. Lah kaya ngono kira-kira iku Allah aku pengen melehno ngono. Ya, jadi misalnya Namrud dipateni dinosaurus, kan isek gaya. Wajar aku kalah mbek dinosaurus wong kewan gudi. Mbek gajah ya wajar aku kalah wong gajah. Mbek Allah diwelehno mbek mati mbek nyamuk sengkleh bisa. Menawa tidak perlu nyamuk sing wis pilek napa? Bang wis golekno sing paling ino apa? Paling ino. Ben kuweleh. Apa? Wong ngaku pangeran kok kalah mbek nyamuk apa sengkleh. Menawa nyamuk yo goblok bisa. Kok nyamuk pinter rada terhormat lho dadi. Iku pangeran iki apa wikaya tuwa di akhnat an mudha'afatin minad duru'i wa an alin minal. Hasil Suraqah itu sanggup ngejar Nabi, ya. Cuma para jamu kono linya sapa Nabi lan Abu Bakar minggu saking gua sur Lailatul Isnan ing dalam malam dina Senin. Wa sallallahu alaihi wasallam ku ala khairi matiyatin ing atase api-apike kendaraan. Maksudnya karena ditemani Abu Bakar. Wa ta'arrada lan apa jenenge cara saiki menghadang napa? Menghadang wa ta'arrada lan menghadang lagu mari Nabi sapa Suraqah tu Suraqah. Fa betah halam kon jaluk sapa Kanjeng Nabi ing dalam masalah Suraqah ila Allah
Wa ja'alan cuma sapa nabi ing Suraka. Suraka itu bisa mengejar nabi nggawa pedang peralatan lengkap terus nabi donga supaya diselamatkan iki jenenge fakta halafi ilawah wa ja'a bareng nabi bardonga fasaqat mongko dadi tenggelam utawa ambles apa kawa imu yak budihi apa pira-pira sikile jarane Suraka. Jadi bareng nabi donga niku jarane Suraka iku ambles fil ardi ing dalam bumi asul bati kang atos alqawiyati kang kuat. Ana ambles ning gone musim rendeng kan ora krana mukjizat pancen adu yang berdoaan apa? Maksudnya wong ning bumi atos kok ambles. Lan aku dikejar musuh ambles kan pancen ning berdoaan paham. Iku akeh tunggal ya napa? Justru ketok keramate atau mukjizat iki diarani ku ambles fil ardi asul bati al qawiyah di bumi yang sangat keras. Masyhur. Wa ta'ala la dari Suraka akhirnya sampai itu terjadi 3 kali. Terus Suraka minta ya Rasulullah beri saya keamanan, tidak usah mati ketelan bumi, tidak usah mati ketelan bumi, tapi saya menjamin akan mengawal kamu. Akhirnya wa ta'ala njaluk sapa Suraka ku ing Nabi al amanah ing akad aman. Jadi jawab ya kanjeng Nabi, sudah Suraka, dari Suraka aku ora kepengin mati mat. Ya tentu tidak jangkar aku gak pengen mati. Tapi aku di komitmen nak mbok sepuro, aku jaga kowe. Kanjeng Nabi ya nuruti wae. Di antara nuruti akhirnya Suraka sing wis ketemu Nabi bareng ana pasukan wong kafir berikutnya nyusul dari Suraka ketemu Muhammad tidak. Hasil dekne cara saiki iku mengalihkan pasukan kafir yang berikutnya mau ngejar Kanjeng Nabi. Walhasil Nabi yo ngamalno Suraka, tapi Suraka yo di komitmen ngamalno Kanjeng Nabi. Dene wa ta'ala lan jaluk sapa Suraka ing Nabi al amanah ing akad aman famana kamu kemarin sapa nabi ing Suraka iya yo ing akad aman. Kula waca niku 3 akhir ya insyaallah sesuk khatam. Terus sesuk nak khatam terus kula ganti dibak napa? Kula ganti dibak jiwa kula bolak-balik matur ya. Pokoke kitab madae guru-guru kita utamane Mbah Mun paling seneng berjanji min haitsul ilmu napa? Min haitsul dari segi sepuh barokah niku dibak napa? Kemudian ikut ditiru min haitsul isku dadi ana brontone Kanjeng Nabi sintut dua sehingga sesuai bukiro kadaris diwaca napa bukiro kadare mbok khatam ora mbok paham ora penting napa ora penting penting ngaji napa maksa paham malah gelo napa harapan kebangetan supaya urip meneh urip banget. Pokoknya apa? Paling gak paham. Terus aku coba berjanji. Mesti kan paham lumayan. Isine apa ngelem Kanjeng Nabi. Wes. Lah yo piye? Lah ora piye-piye. Oh ribet apa? Ribet. Lan apa dituntut paham sing takok. Lah pokoke paham nek tuntut wong paham. Padha ora paham yo tuntut-tuntutan biasa wae. Saya berjanji memang luar biasa ya, karena apa? Memang beliau sangat mengagumi ilmu. Makanya beliau itu detail ya. Nabi untuk wahyu umur piro ya dia detail. 40 tahun kurang atau 40 tahun dua. Mergo piye pertama ana wahyu bulan Ramadan, apa? Sementara Nabi lahir iku Rabiul Awal. Berarti nak turune Ramadan kemungkinane 40 tahun kurang 8 bulan. Mergo poso, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulut. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Karena wahyu itu disepakati ulama Ramadan. Atau 40 tahun lebih 7 bulan karena malah luar ya. Karena anak dihitung Nabi lahir Mulut berarti Mulut bakso Mulut Jumadil Awal lahir Rejab Ruwah Poso. Ya sama kan? Berarti 40 tahun lebih 7 bulan. Ya lala pas tengah-tengah ya. Ya kan? Kalau balik malah ya. Wahyu itu kan bulan Ramadan. Nabi lahir Mulut. Nah, berarti kemungkinannya Nabi nak untuk wahyu bulan Ramadan apa? 40 tahun kurang 7 bulan. Mereka napa? Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulut. Berarti Mulut ini kan pas 40. Berarti ketika Ramadan 40 urung genep. Iku wis entuk wahyu. Atau Ramadan setelah genep 40. Berarti apa? Jumadil Awal, apa jenenge Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso. Jadi foto-foto 7 bulan. Paham itu? Ya itu detail ya. Termasuk detail Imam apa? Darjana. Dekati 40 atau 40 lebih. Ada mau coba Rasulullah SAW buat amanah ini. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi
ومر صلى الله عليه وسلم بكتيب على معبد الخزاعية وأراد ابتياع لحم أو لبن منها فلم يكن حباؤها لشيء من ذلك قد حواه فنظر إلى شاة في البيت قد خلف الجهد عن الراعية واستأذنها في حلبها فأذنت وقالت لو كان بها حلب لأصبنا فمسح الضرع منها ودعا الله مولاه ووليه فدرت فحلب وسق كل من القوم وأرواه ثم حلب وملأ الإناء وغدره لديها آية جلية وجاء أبو معبد ورأى اللبن فذهب به العجب إلى أقصى وقال أن لك هذا ولا حلوب بالبيت تبث بقدرة اللبنية فقالت مر بنا رجل مبارك كذا وكذا جثمانه ومعناه فقال هذا صاحب قريش واقسم بكل آلية بأنه لو رآه لآمن به واتبعه ودانا وقدم صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين ثاني عشر شهر ربيع الأول وأشرقت به أرجاؤها الزكية وتلقاه الأنصار ونزل في قباء وأسس مسجدها على تقواه أسر اللهم قبره الكريم بألف سليم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك. Bismillahirrahmanirrahim. Wa marraran liwatan sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Kudaidin ana ing kampung Kudaid. Nggih kados sing kula terangno wingi nggih wong Arab riyen, nggih wong Arab napa riyen niku nak lunga iku cukup nggawa unta sing nyusui, sing apa susune kathah, mbek sangu wedhus. Dadi mulane nak untane niku sehat, otomatis ora perlu perlengkapan betul napa air minum mergo engko angger lesu utawa angger ngelak wong-wong niku do ngombe napa susune unta. Begitu juga tentang kambing. Mulane masyhur ketika Nabi nyedelik teng Budi Sur niku putrane Abu Bakar nggih jenenge Asma binti Abi Bakar mbek Abdullah bin Abi Bakar kuwi mbok angon napa unta. Lah mbok angon unta iki mergo minangka Nabi iku butuh asupan sing rupa susu napa unta. Paham nggih? Makanya Nabi ketika ning perjalanan butuh satu keramat, yaitu beliau liwat ketemu Umi Makbad. Umi Makbad itu wong sing kangelan uripe, mergo wedhuse niku susune mboten medal. Wes susune ra metu Nabi liwat Abu Bakar kepengin dituku. Cara Jawa pokoke nduk aku pengen tuku susune wedhus iki. Jare wong iku susu ini sudah lama tidak perlu keluar. Terus ditinggali Nabi, didongani terus gancar napa? Itu sangat berarti bagi wong Arab sing uripe ning padang pasir. Dadi aja bayangno ning kene, kok mbene sumur ya ribet. Kowe wong Jawa kok bayangno wong Arab, wong Jawa, ora Jawa kok bayangno Arab. Ora ngono carane mikir gak ngono. Angel temen kandhanen iki. Ya nang saiki yo malah enak go mobil sak ngombene suwangu ning jualan ana warung mangan glegeken bariku rokokan, bariku jamak salat, bariku bengak-bengok. Ya nang saiki ora ana urip ngene iki ora ana no. Tapi dulu itu sangat berarti lunga iku syaratnya nggo unta sing susune nembe kata wedhus iki ngoten. Nah kok ning perjalanan tukune ya tuku wong sing lagi nggo wedhus sing susune patah. Nek susune gak metu iku masalah besar karena itu kehidupan ya susu bagi orang Arab itu napa kehidupan. Paham ya nek ning desa-desa kan cukup mobil belik ngono wae. Wa maralan liwatan sama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaidin ana ing kampung Kudaid ala Umi Makbad ing atase liwat ning Umi Makbad al-Khuzaiyati kampung saka Bila Khuzaiyah wa arsa ngertakno sapa Nabi iki alahmin ing tuku daging awalane ing tuku susu minha sange Umi Makbad falam yakun mongko ora ana apa hibah uga simpenane Umi Makbad lisein maring perkara minggalika kaya mengkono laham lan makan kot hawa kang teman-teman nanggung sapa apa iki lase apa hu ing sayin minal laban. Jadi walhasil otot hawa kang nyimpen apa hibauha hu ing sayan minal laban. Jadi kamane mbah kula tumbas susu dari Umi Makbad aku ora duwe simpenan blas wedhusku dhewe ora tau napa metu napa susune. Panazara mengko ningali sapa Nabi ilasatin waring wedhus fil baiti ing dalem omah.
Qad khallafa kang teman-teman ngrepotno ha insat apa aljudu kerepotan aniro iyati saking pangunan. Delok wedhus iku kuru-kuru potongane ra tau mangan, susune ya kempes, artine ra iso diperah, ora iso napa diperah. Fasta dana mongko ngizini sapa fasta dana mongko jaluk izin sapa Kanjeng Nabi. Fasta dana mongko jaluk izin sapa Nabi ha ing Ummah Ma'bad fi khalbiha ing dalam ngepoh sat. Fa'azinat mongko ngizini sapa mar'ah, tapi niate ngenyek. Jadi terjadi Kanjeng Nabi karuan susune kempes wedhuse kuru. Jadi wis wedhuse kuru susune kempes, terus susune kempes wedhuse kuru. Lah kan logikane kan ono nak wedhuse kurang mangan otomatis susune kempes. Terus jare Nabi, gak apa-apa Mbah, kula tak singel napa ngepoh susune. Wis apa-apa ya. Ora apa-apa tapi ambek ngamuk. Wa kala kan ngucap semu makat laukana dia kalbun asabna. Nek katono ora tak ilmu ora. Ya pertama lu izine tapi niat ini. Wakola nang ngucap semu makbet menawa ya cerewet ngono untuk tuwa cerewet. Ya normal iku normal apa? Ya mangkel lho misale sampean misale bakul susu wedhuse kuru karo ora ono susu nek sono tamu, mbon aku lho tak sing ngepoh. Cara kowe lha mesti ngamuk kan. Ora kok mesti ngamuk. Lane laukan lamun ana iku biya insat apa kalbun susu la asopna mesti ngekeki kita ing halal. Nek katono tak gawe le, pucuk oleh. Akhire yo mau ngizini tapi niat ngenyek, napa? Ngizini tapi niat ngenyek. Jajal dulu. Yo tentu ora roh nak Nabi orang yang luar biasa. Akhirnya famas paham kok ngucap sapa Nabi ad-du'a ing poan. Doa iku wadah susune niku napa minha sanging sat. Wadah alam donga sapa Nabi Allah ing Allah maulahu yo bendarane Nabi wa waliyahu lan kekasih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi enak ae para pangeran. Jadi susu wau ditekel kemudian Nabi dengan Allah Taala fadar mongko langsung apa jembar atau deres apa laban fahalaba mongko ngepoh sapa Nabi wasakolan nyirami sapa Nabi to ngombeni kulan nalqomi warwa dadi wong Abu Bakar wong sing ning tangga-tangga sing delok wis ngombe kuwate susu wedhus sakmono Sumahalaba mengkono li ngepoh Nabi wa mal ala ngebek sapa Nabi alina ing wadah wa qadara lan ninggal sapa Nabi ing iki latih ana ing sandinge Umi Ma'bad ayatane ayat daliyatan kang pertelo. Jadi susu wedhus utawa susu unta wis kempes kuru pamit dipoh Nabi tak tangga-tanggane iso ngombe kabeh. Bariku Nabi cara bekal wajahe napa cara saiki ya diken nabi riyane boten diken pokoke wadah dipeki mek Nabi tetapi meneruskan perjalanan. Tapi Nabi otomatis wa qadaruhu latiha ayatan daliyah tentu itu jadi peristiwa yang jadi ayat yang luar biasa wedhus kuru kok ngatono susu sing kena diombe sak masyarakat kono. Baca amung kota sapa Abu Ma'bad Abu Ma'bad itu bojone Umi Ma'bad. Waro ala ningali sapa Ma'bad alaban ing susu. Pada pamengko dadi kopi lawan apa ala kebuka wa ila aqsa maring puncak-puncak ibrawa. Jadi mulai susu wakeh ning wadah-wadah wakeh iku untuk susu kondi ngene. Ngono nak cara kowe gak tuku ning Indomaret. Ora ana dol-dol iki maksud paham ya. Wakeh susu wakeh apa wakeh. Untuk kondi, wakalan dawa sapa Abu Ma'bad anna laki hada iki kondi. Terus wala kalu baran ora ana unta sing apa metu susune mujud bil ing dalam umat tapi itu kang metu apa halus dikotrotin kelawan sak tetes labaniatin nggo susu. Wong wedhus temon tamu wingi aku pengen apa ngombe susu wae tak peres sak tetes ora metu kok iki pirang. Faqalat mongko jawab sapa umum maksud marrobina rajulun mubarakun marliwatan bina ing kita sapa rajulun wong lanang mubarakun ngamberkahi kada wa kada kok mengkene jismanu fisike rajul wong nggo wanteng resik sopan wa maknahu prilakune ya apik sopan ora kok njaluk tok karepe ya tuku ora gratisan lan ifta wong nggo wanteng dan syarat Nabi kudu ganteng lane wong elek iki ora satu ambiya syarat Nabi ku fisik ku ganteng. Terus pinter, jadi nak elek syaratnya orang warasul ambiak butuh pinter. Dan orang ganteng ra pinter ya belas itu, belas. Tapi ya urip bener. Akhirnya cerita, mau ono wong ganteng liwat, tak kandhani susu nentek ra ngandel, pamit ngepoh, tak izini, jebule iso tenan gamane. Dadi asline pertama yo niate kenyek. Ngono nek ora percaya mun jenengan jebule tenan. Akhirnya disifati apa marrobina rajulun mubarakun kada wa kada jismanuhu wa fisiknya seperti ini, perilaku etikanya seperti ini. Jadi makna itu lebih ke perilaku apa etika. Nah jisman itu fisik. Wong yang ganteng perilakunya juga ganteng. Terus faqala mau ngucap sapa Abu Ma'bad hadza sahibu Quraisy.
Oh, iku wong Quraisy sing saiki dadi rame gunjingan ning Quraisy iku wong sing maklumatkan diri sebagai nabi. Wa aksama lan sumpah sapa aku ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben komitmen. Di annahu lan sak temu ma'bad laura lamun ningali sapa Abu Ma'bad ini nggih. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben tenanan. Aliya manen tenanan. Mulane diarani sumpah ila, sesuatu sing tenanan sing serius. Di annahu lan sak temne Abu Ma'bad laura'ahu la amanat bi. Wah iku nak wong guantenge ngono iku ora liya, iku mesti wong sing saiki dadi gunjingan ning Quraisy. Yaiku wong sing ngaku nabi atau maklumatkan diri sebagai nabi. Demi Allah, nak aku ketemu dekne mesti iman. Iki apa laura'ahu la amanat bi wattaba'ahu wa dana. La amanat ini iman sapa apa di lan nabi wattaba'ana sapa Abu Ma'bad ing nabi wa dana lan marji sapa Abu Ma'bad ing nabi. Kemudian setelah roh mukjizat Nabi, beliau berkomitmen, nah aku ketemu pasti iman. Bon walhasil di antara sejarah Nabi napa teng perjalanan itu sangu ngangge susu sing saking Ummi Makbar dan Qabilah Khuzaiyah akhirnya do iman mbek Kanjeng Nabi. Mulane nanti suatu saat ada cerita ketika Qabilah Khuzaiyah itu bela-belani Nabi mati-matian mergo roh tipake kramate utawa mukjizatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nanti ketika sulh Hudaybiyah, Nabi kan dilawan wong Quraisy. Niku sing dilo mati-matian suku napa? Khuzaah. Dan niku daerah Abu Ma'bad kalian Ummi Ma'bad. Paham ya? Mereka itu sing mati-matian dia laura'ahu la amana bihi wattaba'ahu wa dana. Wa qadimalan rawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ing Madinah yaumal Itsnain ing dina Senin sania asyara Syahrul Awal. Jadi rawu teng Madinah itu sama dengan tanggal lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dina Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Wa asyraqat lan dadi bersinar bi sebab rawuh Nabi apa arja uha pira-pira pejajane Madinah azzakiyatu kang bersih. Jadi walhasil Madinah menjadi ceria karena kerawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan disambut apa tola al-badru alaina. Niku teng kitab-kitab diterangkan cah cilik-cilik niku do nyambut terus zawatil khudur. Mane kok dadi wong Islam ekstrem nemen-nemen cawe tok prawan-prawan sing selawate ra metu do menek ning gone napa jeneng sutup niku napa niku lho omah sing dhuwur lho pokoke teng kenteng kok tak tau nang arep mosok ana kenteng malah perkara pokoke menek ning omah lho padahal iku zatil khudur wong wedok zawatul khudur sing apa pingitan udah metu sedanten medal sedanten waktu dadi lanang wedok cilik medal sedanten nyambut teng perbatasan Tola al-Badru alena min saniyatil wada masyhur. Lalu itu sing roh pertama wong Yahudi. Pas Nabi kuat wong Ansar ora Yahudi. Kodene paling familiar roh sifate Kanjeng Nabi. Kulo balamu sembar-bar teko ngono tok komentar. Terus mulai. Oh Yahudi terus mulai. Aduh. Pertama dekne sing roh. Lah wong Ansar iku sing lugu-lugu malah keliru. Nyongkone Nabi ku Abu Bakar. Mergo Abu Bakar luwih sepuh kan wis napa wanen Abu Bakar. Itu ribet-ribet soalnya akhirnya rame nih. Kalau Al-Badru alena, warang Abu Bakar di tonggo, paling orang sing luwih ganteng iki kudu oleh sesuatu. Ribet-ribet. Jadi wa asraqat bi arja'uhaz zakiyah. Wa talaqalan mapak ing Nabi sapa Ansor pira-pira wong Ansor. Wa nazala lan singgah sapa Nabi di Kuba ana ing daerah Kuba. Wasa salan gawe dasar sapa Nabi atau mendirikan sapa Nabi masjid ing Masjid Madinah yaiku ning gone Kuba ala takwa ing atase dasar takwa ning Allah Subhanahu wa taala. Dadi kamane Nabi pertama rawuh kegiatan pertama ing damel masjid.